Lanang apa sih kaya orang sih dah gelem? Kesel malah tak bayar orang biung ya kaya. Eling kolo eling ponongan desen opat
aku sing apa lang. Sing dibakar barang kok jengkak nak kabeh. Dasar di kamar yang merenek. Ah, cicip nak kabeh sana nalane. Lawang biasane ya. Masa kon bingung dadak medun. Sekame dolangi di sana. Takoni mbah. Mudoran sang. Kemudoran sang. Cakilan, anu biasa petakilan. Hayo. Ayo, kang kemudoran sang. Cilek, wek, kau sekarang duit.
kan ini bocah kayak gue. Hah? Jengking. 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 Orang pecah. Orang urusan. Wong bae bebas sikun kon pecah. Pecet enggak? Orang gelem jengking pecet enggak? Eh, ajeng ibu saja cilik nangis kok. Ya. Mbok ayune iya. Ah, hai gue aja. Bukan aku wali kowe sing cium tangan malah mbok ayune. Ajeng dipati. Tangan gratis cutak kowe. Abdi dolnya suwe. Kelapa murah regane. Ya jek kabeh-kabeh ora undi. Gedang bae wae. Sing kepenak golek tane. Gedang panganan masih jodot. Iya, tunggal ramane. Ih, lami bae. Kowe dhewekan apa nang jalur patir kowe kaya kan dhewekan. Setengah telu kowe kowe golek batir apa dhewekan nang kono kowe? Dhewekan. Bayarane nggo dhewek kaya dhewek. Ujare nang njungar bayaran gigi jari lo. Gratis wae. Tenan mbok gratis lek wis dom pira wingi. Ayo. Itu. Jinawang siji. Pemicat telu. Bayarane pengen godhekan. Iya. Pegawane godhekan nyontek ngono. Kuwi ndang kowe. Kakang min arep bali. Bagi-bagi ro Kang, joinan Kang penang bae. Aduh ki urung dikane wedang. Eh, manis sing ora koso bungkus go tukang kendang kabeh kowe wae. Lah sukro be manut. 500 ton bae. Wis, ayo. Nyuri. Lek ngibeng. Lek batir. Nyuri. Ngibeng. Ngibeng. Ngibeng kok sing aja ngomong bae. Ayo. Seluk pada metu. Ayo batire pada metu menyuri.